mendung angin danu kaya kena pacobaning Bathara kaya kena coba negari ing Hastinapura kaya negara ketekan parang pamuk kaya negara ketekan parang muka sinten ingkang miyak Sangya Prawadyabala ingkang minggah wonten Stinggil negari Stina wonten minggahipun Yaksa Gandharwa ingkang minggah utusan saking negari ing Jomparan dados kekejen Sangya Prawadyabala ing kanca wiyang